Monggo kali diunjuk ditetel watak kalimat dosi boten kelantun. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Bikaulihi kelawan dawe Allah Ta'ala, bikaulihi ta'ala kelawan dawe Allah Ta'ala. Wattaqullaha lan padha wedya sira kabeh ing Allah, wa yu'allimukumullah lan bakal merohaken ing sira kabeh sapa Allahu Allah, wa bima lan kelawan barang ruya kang den riwayatake sapa ma fi ba'dil akhbari ing dalem sakwenehe pira-pira hadis. Man amila utawi sapa bae amila iku lamun nglakoni sapa man lakoni apa bima kelawan barang ya alamu kang weruh sapa man warothatullahi mongko maresake ing man sapa Allahu Allah. Maresake apa ilmama ing ilmune barang lam ya'lam kang ora weruh sapa man wa kullu wahidin utawi saben siji min hadhil arba'ati kang tetep saking iki perkara papat iku sababun dadi sebab fima ing dalem barang ba'dahu kang sa'wuse kullu wahid fattiba'u suwaril aqwani mongko utawi kecitake pira-pira gambare makhluk fi mir'atil qalbi ing dalem pengilone ati iku sababun dadi sebab fi takabbulihi ing dalem kecancange ati lo kecancange ati bisyahawati kelawan pira-pira syahwat. Ini kita bahas ati sing kecancang. Wattakabbulu utawi kecancange ati biha kelawan syahwat iku sababun dadi sebab fil ghaflati ing dalem lali Allah wa hiya utawi ghaflah iku as-sababu dadi sebab fi kulli hafwatin ing dalem saben-saben kesalahan. Wal hafwatu utawi salah iku sababun dadi sebab fi amal qalbi ing dalem utone ati. Summa syara'a mongko nuli tumandang sapa Kyai Musannaf rahimahullah iku yatakallamu anggunem sapa Kyai Musannaf ala syai'in ing atase suwiji-wiji minal ma'arifi gunem apa kang tetep saking pira-pira werna-wernane ma'rifat linastil muridi kelawan anggregahake murid hatta yudrika hingga yento nemu sapa dalika mengkono-mengkono murid daukon ing pengicip fatakallama mongko anggunung sapa Kyai Musannaf ala wahdatil wujudi ing atase wahdatul wujud allati kang ufridat kang den dhewekake sapa allati bitaklifi kelawan anggi tani Kyai Musannaf pun iki mawon
niki bahas hampir sama kali ini jero hati sing kecancang. Nah selama niki jenengan niki atine kecancang kalih hawa nafsu, makane nek enek masalah angel nek ngendhalekno, nek dilokno wong gak terima gregetan niki jenenge atine jek kecancang. Ya nek cek gak kecancang ya dudari. Nah carane dudari ya gak usah direken wong iku mang kudune paham nek kabeh iki sedaya sing dihadiraken sedaya niki kabeh iki kehadiran Gusti Allah gur dikongkon memahami setiap kehadiran, baik itu mang kehadiran apik bah kehadiran elek kabeh iki asline sing hadir sinten? Sing hadir enek masalah apik masalah elek ini lho sing hadir iki sinten asline? Gusti Allah. Praktek kok do gregetan. Wis ora kok iki malu Gusti Allah. Tapi prakteknya kok gregetan. Iki jenenge lah Gusti Allah kok gregetan masa enten to Pak. Gusti Allah iki nggone apa? Seneng. Wis ayem tok nek petuk Gusti Allah iki. Seneng, cinta tok gak enek sing iso ngalahno cintane nang Gusti Allah. Pokoke Gusti Allah iki sing enak-enak tok ngono Pak. Nah tapi wis ora iki mau wujude Gusti Allah iki mangko iso dadi gak enak iki berarti niki pangling apa mboten? Pangling. Makanya sing umangel iki praktek nggih to. Wis ora kabeh ngomong Pak jenengan sing lampahaken sinten? Gusti Allah. Ya jenengan iki wis ngrasakaken enak sinten Gusti Allah, tapi nek panganan gak enak dicacat. Ancene tangane iku ora enak masak sembarang kalir. Jadi Gusti Allah. Iku jenenge cek nyajar. Iku lali nek mau wujude Gusti Allah kabeh. Dan jenengan kok saged ngulek-ngulek sambel niku wujude sinten sing lakono? Gusti Allah. Tapi gak enak bangun niku jenengan lho. Iki berarti sampai iki wis mengkhianati. Wis ora iku maneh. Wujude Gusti Allah kenyataane lho sampai niki jeklok wong iku. Makanya tantangannya awake dhewe iki lho Pak, belajar ngempet iki gak ngelokno wong, ngempet gak nyacat wong, ngempet ngurusi awake dhewe. Panganan gak enak iki iso dadi enak tergantung awake dhewe. Susah nek gregetan sampai nek nyacat kabeh masak dhewe lha susah ngono. Nggih to, leres kan masak dhewe ra iso ta ya. Nah, nyambel dhewe ya. Nyapa wong wedok tugase wong lanang kon kerja ae wong wedok lampu ngaten di omah. Tetep gak anu, Pak. Tetep kalah sampean. Oh, turu. Enggak berarti turu Pak Sito. Mangan rewel. Gak iman rewel lah terus masak sing piye karepe. Lah kan dhek njaluk ngene, njaluk cek kok jangakno. Lah kan tak jangakno tetep gak bener. Masak dhewe. Nah, ngono wis. Enak lho blonjone piro. Kan masak dhewe ya gak iso. Lah tapi wong ngono kuwi piye to jeneng cinta iku cinta mbek bojoku asli ngoten ku ngeten lho Pak. Intine ngoten niku asline wong lanang ku ya caper asline. Pengen diperhatekno. Lah sing mau wedok diperhatekno kok ya gak paham, gregeten ya sampeyan gak kesel tak ketang sampeyan kon masak sing umbah-umbah iki ya aku. Sing masak iki ya aku, sampeyan aja nyacat panganan ket mang. Makane sudah gregeten masak dhewe mriki, sama masak dhewe. Terus ngono. Metune iki lho. Bisa gregeten. Niki mau apa? Nyambel dhewe. Nggih Pak, asli sampean ku ingin njaluk didulang bojone. Ngono lho, wis pengine koyo mantai nyar, wis ngono ae, gak sangel-angel. Cuma gengsi.
Ya kayak gini lho Pak, kayak ini lho Pak, aku bahasa bonus iki ngomong aku boso. Lah aku bisa gak tau boso, kan boso mana iki lak yo aneh to. Lah aku kan kayak contoh, sampean boso kayak kan terserah sampean. Lah kok dirubah nanti bonus ku anu kok boso aku lho mbek sampean sih gak tau boso kok anu. Loh, lah makane akhirnya cek gak tukaran Mbak Cito. Lah makane kon boso. Pripun Mas? Nah, jadi kayak tanda ngono lho. Kayak wayang. Lah Bu RT pemain ngono alhamdulillah Ibu RT. Wes Pak Cito bersyukur temenan. Biasanya saiki nanti alhamdulillah Mas nggih. Sesuai cewek lah iku buat ini kena kondi maka dengar ini kok berubah 180 derajat ini kena opo ya kita menang sesuai kayak ngangkang sesuai nah kita mikir apa kok menang ya mama ya bingung ya nah gimana bahas apa artis yang kecancang gitu. Lah makane kan enak, ati gak kecancang niku nggih iki Pak, wis bebas. Oh, jere Pak itu. Lah babati awake dhewe cek nafsune dhewe iki dadi apik. Carane pripun? Nah, ngono to sinten karep atine dhewe cek iso kecancang cek iso babati niku nganu ketan mboten gedhok sama gedhok soalnya ketane warnane coklat mboten ketane niku kayak gula bathok gula klopo ngoten lho dadi rupane coklat mengenali ngaji santai dia kali guyon lagi nanti tidak darahnya gedok kau ngomong soalnya aneh di enggak mbak baca santai makan lo baca baca tadi oh jalan dilatih oh burang sama latih burang kan ini pokoknya sedina iki mang lanang jalan ngalem mbek bojone sing duwe bojo masih tongan nah kalau Pak Ripai jajar Mbak Yu kan Mbak Ripai tulang-tulangan waduh Mas Eko Mas Eko kan mbek nganu iki mbek anake ta mbek Pak Zainuddin ngono kayak ini kan pun kali kula tak bahas mbabati apa nyancange ati cek iso atine dibabat nafsune cek dadi nafsu sing apik nafsu niku enten kalih to nafsu sing sae kalih nafsu sing mawon lah nafsu cek iso nafsu elek iki mang cek iso dadi apik iso kecancang kudune piye berarti kudu awake dhewe setiap hari kudu husnudzon nyane Gusti Allah ati cek iso dibabat niki mang dadi sing ati elek cek iso dadi api berarti gak oleh suudzon setiap napa mawon sing dihadiraken Gusti Allah sing disalap teng jenengan sing dihadirno kabeh sing sampean depi niki sampean anggap kabeh husnudzon ngoten Pak aja elek pikiran dadi ku dadi suudzon contohnya napa nggih ngeten iki Sopan tak kecontohnya. Oh, mari Pak Yusna juga.